maju Adik. Menika pundutanipun Ibu Amin menika nyuwun sinden wanita rai pitik. Ojo ngono, Bang. Dek iki wajahnya sudah cantik loh. Sing bener kudu wanita rai pitik. Napa, Mbak? Wanita rai lencung. Monggo maju Mbak Yu. Kenyek sampean. Mboten, mboten. Apa ora ngerti? Ben perapatan dipasang bannerku. Masa? Si. Lho. Ben perapatan ning gone Bu Ampuh. Iki nyaput kok Bu Ampuh barang. Apa iku apa? Ndi kok? Westar. Kuestar. Maju. Uluk salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi lo Mas langsung dijawab. Tapi nadane ora ngono. Jare kon salam. Uluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Dik? Paring asma sinten, Dik? Jawab. Kula kali Iya. Masa ora kangen ditakoni iku suwi ning Arab kono. arep apa? Arab pati genah. Namine sinten, Mbak Yu? Namaku Bukan percil lagi. Bukan. Ayo tujuanmu sapa tak baca ndakmu. Pakai nada. pakai nada. Iya dong. Oh gitu. Saya si percil awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Proko sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya Siliti. Jare kon kenalan. Enggak pakai si, ayo. Kemarin udah pakai si. Nggak boleh loh. Nggak boleh. Dirungokno malah dadi Katanya tadi suruh si. Nyi. Ini aja. Nah, agemanmu kuwi nyi pantese panggilan. Saya nyiliti. Nyiliti. Pakai su. Saya susuli. Angel, Mbak ya, Mbak. Mbak. Ya. Saya Mbak Liti sinden panggung datang kemari menurut panggilan Pak Mustafa. Pak Anto. Salam hormat saya Bu Amin. salam santun saya Polsek. saya suka Anda Pak Widianto. mana pitik saya Tak boleh. oh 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 eh, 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 oh. Masalah. Pak kok padha lho, Pak. Padha karo Ya, mah aku padha lho, Pak. Kan bareng to Mas Apa dibuka? Awakmu kok yo bar ngulon to? padha-padha Nah, mari Mas nguloni Mas Percil kan bar ngulon ibadah. Awakmu yo bar ngulon. Ning ndi, Pak? Ibadah umroh haji. ning iku lho Apa? serengat itu lho Mas poluan itu lho Lek jejer lo kompak lo sampean. Ora ning ngono iki ora tek kompak nun sewu ibu-ibu. Emang nun sewu bapak-bapak. Kalau Dik Slentem, Dik Probo nembang kepenak. Ya toh, ngomong ya penak. Iki wis ora iso nembang uteke mlotrok. Iki. Beda karo iki. Contohnya ya, aku kaget mangan pitik potong Mas apa hubungane iki karo Ojo nyala-nyalano badokanmu lo yo. Pak Widianto ki nyambut gawe niki sesuai dengan sing diopeni pitik potong lho Mas Lah nyapa? Demang panganan ning jero pitik cilik lho, sik dipotong-potong.
Nek pitik potong tenan nek. Ngawur soto ayam. Soto ayam yo ngono kok. Lah sampe utuh ora keseloloten cangkemmu. Oh, iso. Cak Mesti marang golek. Ngene, diam. Kowe pinter tenan ora? Pinter Mas. Sumpah, ditekoki apa-apa iso. Tenan aku sajake mbok tinggal umroh iki tenan aku. Ya apa? Saulan aku belajar. Dasar tenan. Karo ramai. Coba ya, iso lagu apa-apa iso. Contoh kaya 1 2. Ini nadane apa-apa iso, lagu apa-apa iso. Bisa Mas. Tebak 1 nada. Itu lagunya apa? Nah gak iso tampung karo aku Bang. Paham? Kuis. Kuis. Gak iso ditutuk. Contohnya apa gimana Bawa contohnya? deh. Na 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 na. Gundul-gundul pacul. Gundul pacul. Oh contone ngono kuwi. Kowe kono. Kowe nyapa kowe aja. Kowe iki contone kaya ngene iki lho. Iki lho nadane penak. Nadane. Oke. 3 2 1. Sebelum kita mulai kita cek nada dulu. Pinter. Oh jadi sebelum aku tahu dek apa artinya cinta. Iki lho terus. Ayo. Lho, ini apa iki deh? Belum ada apa? Iya. Iya. Goblok goblok dhewe. Mari mulai ngobrol malah gendeng to. Lho, iki lho nadane. Lah nyambung nyanyi aja bengok-bengok iki lho. Iki sak kunci iso. Sak kunci iso. iso. Coba. Nadan. Oh, enggak usah pakai nada. Nanti dia bingung semuanya. Apa? Judulnya apa? Pantapim, pantapim, tralalelo, tralalelo, tung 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 sahur. Judulnya? Tung tung sahur. Ayo, kamu pinter 100 untuk A. Oke. Thank you. Lagu apa? Lho, Oh. iki lho suara apa? Suarane Pak Widianto ngorok. Ora iso. Ternyata ngorok bareng mbok Rika. La. Judulnya apa? La. Bintang kecil. Pak Widianto ngorok. Ora. Keseloloten. Kok pengen jajan kaya, kowe nak iso mertui. Duh kon kok gak iso. Ya goblok. Angel-angel pertanyaan. Selamat Ya dah. Ya lah. Ngerti wingi ngulang anakmu. Saya gak kayak pertanyaan Kamu aku ora ngerti. Apa? Ayo. Kaisa Lihat kebun Peru. Apa? Pak Widianto Berarti kowe goblok. Lah apa ngono ae ora jelas-jelas kok. Lah berarti lah nyanyi wong papat iso. Bisa no Mas. Nadane minor. Coba lah ngono lho, lak kowe iso no tenang. Nek ra iso lho susah lho. Ayo. Semakin mengalah. Tutup kuwi. Nadane ayo. Minor ya, minor. Minor. Membiak Suarane. pinter lho kancaku kowe dhewe lho goblok. Oh ngerti ya. Ayo. Ayo nyok. Ayo kowe. Endi?
iki kok suarane lho geling pelambyangan Nyaram Biai Banyuwangi kurang cepet ya. Kulon kono wetan sekora orang kita sangkar aring-aring biangkara gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sancurung dipangan cocok tim yang moro yang urkulun cocok Masa ya jogetane. Belambiangan Belambyangan aring-aring biangkara gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sancurung dipangan cocok tim yang moro yang urkulun jajal. Aring-aring gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sancurung dipangan cocok tinggal borong yang berbulu Hei, isok jongat yo. ayo aring-aring biangkara gedang Campur sari sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sancurung dipangan cocok tinggal borong yang tuliskan benar. sampai enak Aku ngono-ngono Mo aring-aring biangkara gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang rojo sancurung dipangan cocok tinggal borong yang berbulu glong lek ngene no diputer puter dundang tung jong dundang jong dan tak puter puter neng puter neng goblok dang grekno Ora seneng, Mas. batek kan jelek ngono lho batek ngene lho Pak Nyersik. dendang ding tung glong ayo dibatek ya persiapan pas nih pas sapa ora kowe iki asline kowe ngepas nih kok kowe sopo kok nyapa to kok sedih ngene apa to ini masalah apa to Aku iki ditangisi anakku to, Mas. tangis yo apa anakmu piye Anakku iki njaluk pitik. Ya lek jaluk PT kan ya langsung jalukne karo Pak Widianto. ceritane Pak kuwi Maksudnya iki njaluk pengin sunat sunat gampang tak golekne aku wis ngomong awakmu to mau oleh wis pacaran karo Probo iki lak suwe to. Pacarku. Arep dirabi ning ora oleh bapake mergo urung sunat. wis tak sunati tak golekne ora tak golekne tenan Enek iki, Mas. aku duwe calak kuwi asline kelahiran Serengat Oh, wong Serengat. tapi suwi ning Abu Dhabi waduh heran to Pak tekan Abu Dhabi kok Jane rekreasi kok. Ya kan bukan tapi pinter Tenan ya, Mas. saiki tak celuke engko nek kene disunat nek kene gak apa-apa ya Gak apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Wis Tenan ya, kondang sampean tenan kenalan ya. iya saiki ngene anakmu sing sunat kuwi ndi Lah ning aku rada anu lho, biayane piro kan yo urung pengalaman to, Mas. ya
tergantung anu to biayamu saiki sunat kuwi. Enek paketane. Enek paketane. Apa ae Mas? Paketan saiki VIP. Assalamualaikum. Eksekutif, Terus ekonomi ke bawah. Waalaikumsalam. kaya numpak bis to. Loh, tenan kuwi. Le. Ya ampun, iki. Wih, ya, sik cilik disawang. Tonggo-tonggo sik cilik kok rokokan sing mari sapa? Rokok. Wong cah cilik kok iso. Awakmu iki wong wedok ning dhuwur panggung kok iso rokok. Hukum panggung ning dhuwur rokok kuwi gak entuk udut. Dhuwur rokok manglekmu. Dhuwur panggung. Oh, iki ya ora totor-totor. Terus awakmu yo rokok ora kecos. Campurane apa? Pancen aku iki kulino akrobat, dadi kulino ning dhuwur rokok. Dhuwur panggung kok rokok. Piye, Mbok? Wis ora apa? Apa le? Awake Wis iki wis tak golekne. mesake Mbok. Enek iki anu akan mau diomongi Pak Widianto. Iya to. Don apa kuwi dukun calak iki ning kene iki rada angel. Eneke jagal. Jagal kok kira pacarku iki mbok mbok kira pacar iki sapi apa kok iso dijagal Pitik potong. Ning wong iki pengalaman. Bakul pitik potong iso ketemu iki, Mbok. Pak Widianto. Duh, Lho, nek gambari ngarto gambari Mas Percil. endi to? Sing perawatan sanding kakak telepon. Fotone iso. Iki Pak Widianto. kok iso kon niku aja Kowe tenan wis siap tenan. Sayang. kamu kalau tidak sunat-sunat aku nggak mau sama kamu Sik tajane anakmu iki umure piro to? Aku wis nek 45 tahun. iki mas iki lah pacarku sih Heeh. iki ngono wis umur Kabare arep rabi karo dirimu. yo karo aku kate rabi Lah dene apa umur apa ya ora nek umur ya, Bang? yo maksudnya ku kan wis wayahe sunat yang sampean ketelaten kan mas lah kate nglamar aku yo tak takoni dhisik Ah. sampean niku wis sunat apa durung Ah, lah soalnya- kok dilarang durung Durung. Kok Boe ngerti? sing wis sunat anakku urung. kok iki bener lho yo Bae wedok. wedok lho Lah ora wedok. oleh wedok sunat. Mbok langsung marang ngene Pak Widianto. Terus niki ya apa, Mbok? Wis to mau kan aku wis sambat karo Mas Percil to. Takon golekne dukun calak. Niki sida sunat. Tidak, golekno kur Mas. Apa iki? Kurang. Kurang apa ta apa? Beri kur lho. Ngapa? Kursi. Anu, Boleh Mbok, isi. aku ku sok lewe sunat, jelas rabi. Iya to. Siapan? Aku njaluk wali matul uruse Gusfu. Gusku sapa? Kuat. Saiki awakmu milih. Apa? Sunat saiki nek VIP, eksekutif, ekonomi ke bawah. Bedane apa Mas Wi? Nek sing apa kuwi mau VIP kuwi paling dhuwur, nganggone klem. Dadi ring kae dilebokne, dinteni 3 dina kok cepet dhewe, langsung dadi. Kuwi sing apa kuwi? Kuwi VIP, Kuwi mesti larang kuwi. Nganggone klem, lho larang. Lah sing nomor loro mau, sing nomor loro kuwi eksekutif. Eksekutif kuwi nganggone laser. Laser ya ngono, langsung diketok nganggo laser. Sedina langsung garing. Langsung mari. Iya, eksekutif. Heeh, sing ekonomi kuwi rada murah. Kuwi nganggone gunting bedah utawa peso bedah. Engko terus nganggone obat. Sulfanilamin. Heeh, kuwi paling 50.000 ngono wis gak apa-apa. Tapi Ekonomi. mbokmu gak duwe-duwe. Aku ora duwe duit to, Le. Ekonomi ke bawah. Kuwi diapane? Cokotno kire. Wis gratis. Ceko. Ora apa-apa manut to ya. Mas sampean kudu nganut yo, Mas. Sampean kudu nganut lho yo. Sing penting awakku sunat to. Sopo sampe sunat? Gantung. Sopo sampe sunat? Samsudin kok kene, Pak. Samsudin sapa? Mbok iki ditakoni karo sapa sing kate sunat jawaban. Nyuwun sewu. Sopo sampe sunat? Jenengan sinten? Aku Pangeran Surya Widanto. Dukun calak saka Abu Dhabi. Pak Surya dukun calak saking Abu Dhabi. Abu Dhabi apa model Abu Gosok?
Maruto iki dukun Iki dukun calake. Apa Dek sing sunat Dek? Iki lho, Pak. anak kula badhe sunat niki. Iki, Dek. Nggih. Lungguh. Aku asli saka Madura Dek. Lungguh Dek. Lungguh. Lungguh. Iki sesunat iki. Aku. Lah kok awakmu wedi? Dipangku, Mbok. Didampingi ambek mbok iki lho. Aku tak Sing sunat sapa Dek? Aku. Lungguh. Anak kula. Masyaallah. Remi. Tak dongani dhisik Dek. Wajahe ketoke kereng tapi Sadurunge mulai Dek kuwi kudune didongani Dek, gak langsung disunat masalahe lho. Sebab mulane didongani ana apa-apa nek putule sapa sing tanggung jawab Dek? Nggih, Pak. Aja banter-banter hidungmu nyemprak. Manuto iki anu kondak. Umure piro? Umure tasik 17 tahun ke bawah, Pak. Masalah 17 lagi sunat. Pitulah sunat kotot Dek. Lah mboten gadah biaya niki sagete nggih pun umur 17, Pak. Bapake sapa? Calake Jaya Bunjabi omongane duro. Bapake Pak Widianto. Sampeyan bojone Sampeyan sapa? Kula bojone Pak Widianto. lah apa doyan karo dapuranmu. Pak Widianto lho. Pas mendem kae. Eh, Wis kan. Aja gawe matonan. Peno njaluk sing apa Dek? Niki Sing kelase cepet apa sing suwi? Lah sing cepet 2 jam dadi Dek. Sing suwi 3 tahun. Suwi to, Pak. 3 tahun kok piye gak apa-apa ya. Ya nek sak jamur Ojo mbok sing cepet mbok lek. Sing cepet kan, Pak. Coba. Sing cepet. 3 jam. 3 jam. jam. Iki gawe obat apa? Obat nyamuk. Obat nyamuk. Lah sing murah apa sing lanang? Nek sing anu Larang. Valinamid. nek sing murah Obat bius. Nah, aku lho apik. Bius. yes Full. Alimain. Bul, Lalu. Terusnya obat apa? bul yamin. Sulfamilamin. Yamin. Ukurannya piro Dek? L apa M apa XL? Iki. Pak, niki sunat kok mbok niku kaos nek XLM niku. Sing nyunat sapa aku apa peno? Sampean. Lah iya manuto. Mbok manut to nganut ta mbok. Nggih, Pak. Iki ditakoni apa sampe jawab. Pak, menengo. Menengo didelok menengo. Aisin aku gak bangkep, Pak. Yes, kamu. Didelok sunat kurang kudu didelok. saizin. Padha lanang iki kok iso. Sunat kok Ayah untuk gintong didelok. lah gintong. Pripun? Turunan ulo Dek. Mboke pancen siluman. Anak bulus. Lah, Kowe yang kok delok ya anakmu. lah delok anakku dhewe mosok ora oleh. Ora oleh Dek. Wis tuwa iku. Kowe gak pengen delok pisan. Gak oleh lah Mas, durung wayahe. Ya. Dan sunatan Pak cek nang nek Minta tak digawe. yo gak loro kok. Kak. Assalamualaikum salam Indomaret Alfamart Assalamualaikum BRI BCA Alfamart BRI Mandiri. Iku napa? Napa nek, Bang? Panganan Dek. Golek panganan Indomaret Alfamart. Jopo montro. Mbok, omong ngono dungane Wes, Pak wes. siji. Apa? Indomaret Alfamart mbok ji ngomong ngono. Kok si sapa? Sandinge. Loh, kok kenal boci meno? Kok kenal meno? Iki lulusan kono. Mandiri Bank BRI Mandiri BCA Bank Mekari ra apa-apa pemeneran. Sik tok angsuran tok. Nopo? Dungane sampean Bank Mandiri Ben BCA. enggak nek utang Dek. Ben langsung dibayar Dek. Slendro Dek. Sing tatap ya, Le, ben disunat. Oh. Rambale. Rambe. Rambale. Rambe. Sing apa? Gak Mas, aku dulure yang digawe Mas. Iku nyapa kok wedi nyapa? Nek kae iso nggowo kentes. Mas. Lho tak kono sing apik to kae. Iki damel napa, Pak? Engko lah sunat Dek. Iki ganjele enggak pas. Iki digawe ganjel kursi. Oh, ganjel. Wong ganjel. Wis pokoke sing tenang, mati. Lho, Kok iso mati piye anakku kok iso. Mari. mari. Rambale.
Iki gak menapa. Engko lek nyamuk, Dik. Mencok ning ngene anteri, Dik. Tak kira obat bius. Oh, tiga keamanan alam ben ora bisa nyamuk. Oh, ora balik. Gunting, Dik. Sampai ora gowo. Oh, Sing tatak yo, tatak. ora balik. Ora kok. Ora apa. Iki tiga gaji kursi, Dik. Pakono sing Tiga gaji kursi. Diobati sik, Dik. Diobati. Timbangane wedi, Dik. Oh, cici, Pak. Saya tapi tunggone pacare niku pripun? Kula tak anu nggih kula Lah isi. tukak-tukak napa sik ngono lho. Tak menjerit dhisik isi. Ah, Pak. Ya apa to? Oh, isi nggone pacarmu iki kok iso Ayo balik, Mbok. wis to enek iki lho, Lek. Diobati. Diobati, Dik. Ben gak Pati rasa. pati rasa, Pak. Iki apa sih jenenge sing tamilami? Sul panilane. Sul bali lagi. Tamilami. Raiku kena, Pak. Iki obate iki, Dik. Iki nggo pati rasa ben ora krasa. Ben ora krasa. Ae krasa ora? Enggak. Gak to, lah iya kuwi obate. Oh, balik. Golek nyapa? Ora usah wedi. Sik to. Aku ngepain kok kucing. Lah kuwi gunting tanaman. Masalahe anake peno alot, Dik. Lah niku dikene napa Awakmu niku? iki umurmu wis tuwek. Dikene napa? Iki dige ngosek. Oh, ngosek sih, dige ngosek. Go ngosek. Dot, kene, Dik. Obatnya mau, Dik. Kore, Dik. Yo. Rembale. Kandake wong bareng. Ono iki wong ngapa-ngapa rasa. Wis to sing tatak ae. Cakalan sing apik. Iki alot, Dik. Kaget lho, Pak. Iki lho, Pak. Nantang, Dik. Ngene iki, Dik. Lawan dia, Pak. Lawan, Dik. Pripun, Pak? Nantang, Dik. Ngene iki, Dik. Merasa kuwi perang wayang. Manu to ae. Pas. Sampun, Pak. Wes dadi. Kok dadi sakmono? Kok nyodo. Gak kerasa to le mau le. Belas ora Ya apa mas? Iki wis rampung iki. Wes mari mas, sunate mas. rongkilan. Pak. Tek anakku dhisik setengah senti lho, Pak. Sayang. Iya, iya. Ya jadi gini. Sekali enak dhewe Wis ya, awakmu saiki wis sunat. Wis saiki kekarepanmu apa? Pengen anu rabi karo probo. Pasti sunat mas. Wis. Saka, saka. Keri. Saka, saka. Keri. Waduh Dek, obatnya lelek Dek. Mesti sokok keri jengat Dek. Keri.
lho iku kan. Fungsi lho iki wis sapi. Mas lungguh, Mas. Lungguh. Istirahat to awakmu iki lagi mari disunat aja polah ae ngene. Anu, gundang lagi lho awakmu. Ngene iki berarti aku wis pacaran karo iki wis Oleh, rabi. soleh Ya Rabi. ampun kok seneng atiku. Wis berarti wis oleh. Wis kenal Ya ya. ampun, Mas. Nah, kamu seneng. Iki sih. Anu Dek, sih blebetan Dek. Iki melacak kabeh. Saking senengku, Kak. Enak lu ngawur ini. Lah niku nek larane ngaten niku tombone napa, Mbah? Gundangan nih. Ditambani ben gak aku. Ben gak gondangan. Ben gak gondangan. Jadi Pak, Apa Dek? mah lek kok semua campuri sing ngubah mobil. Bendang marah. Gak gondangan Dek. Bendang marah. Salah. Dalam kimi. Anak kula kan pun sunat. Nggih. Kula niku kecilik iki dari sunat lho, Pak. Lho sampean wedok Dek. Kok sunat? Ben lanang kok. Lho sampean lanang asline. Kula Ayo niku kene orang balik. Ojo Dek. Iki mbokmu. Terus sopan. gua sunat kepal mbok. Dek, lak wis kabeh dadi siji, Dek. Iki ndang dirabekne, Dek. Iya, Pak. Ben enak, Dek. Oh, langsung dirabekne mawon. Iki aku iki apene selak langsung buka toko 24 jam. Warung dulu. Sampe iki calak apa anu bakul kedua. Dari Abu Dhabi kok balik dulu. Lagune sing apik Dek jalukane Pak Widianto, Dek. Sing apik ku lho, Pak. Manten anyar, Dek. Buka kuwi. Endinge kemanten anyar. Intinya kan mama undang lah. Gua apa lah, gua apa bisa iki. Kok masa aku ngawur aku. Adek, Dek berapa? Paringi lagi sing Ya, ya, enak. Sing apik, Dek. Aja nganti sini aku, Dek. Masih bersama Campur Sari Guyon Maton bersama kantisnya Jawa Timur. Iki Ada siapa saja kan di belakang? banyak. Mendo dan juga Pedus. Iki mau Pak Widianto. Ya. Bisa derek minggah. Oh, Nanti foto.